di pemimpinan Bapak Hendri dari dusun Kalipiru Barat, Kecamatan Yosowilangun, daerah tingkat 2 Lumajang, yang mana pada kesempatan siang hari ini sengaja akan menghibur Anda masyarakat dusun Tadomasan dan sekitarnya. Yeay, hae, ho ya, hae, ho masih bersama si Manunggal Jaya, Bapak Hendrik pribadi. Asik. Selamat siang. Selamat berjumpa kembali bareng Singo Manunggal Jaya. Ada Kejayaan Musical Production Profesional Yosowilangun. Sugeng rawuh dumateng pamirsa sedaya, kagem putri siang menika. Amin sani seni reok Singo Manunggal. Ipun tandingani dening Bapak Hendri Wila samenika sampun sumanggiya kraos angelipun dumateng para pamirsa. Monggo-monggo kita sami nukir budaya seni reok sing pun kendang sak Nuswantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, selamat siang. Selamat berjumpa dengan keluarga besar seni reok Singo Manunggal Jaya. Luaswan Bapak Hendri pribadi hadir dari kawasan Kalipiru Barat, Kecamatan Yosowilangun, Kabupaten tingkat 2 Lumajang, yang mana pada kesempatan siang hari ini sengaja hadir di kawasan Desa Padomasan, Kecamatan Jombang, Kabupaten Jember, yang mana atas penundangan dari keluarga besar Bapak Andi dan juga Ibu Amber Susanti dalam rangka wali matul urus, ada kusumaning bagus Mas Ridwan Pikanto, Mbak Sinta. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah, amin ya robbal alamin. Hadirin, kami segenap keluarga besar Singo Manunggal mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Dan kali ini Singo Manunggal Jaya bekerja sama dengan Ada Gajayana Audio hadir dari kawasan Yosowilangun, Lumajang, Indonesia. Hadirin, awal jumpa kita yang pertama ada ujring tari kebiaripun tari dan abrak gaya Singo Manunggal Jaya. Selamat nonton, selamat menyaksikan Sugeng Amir Sani, semoga. Sugeng rawuh pamirsa sedaya, kagem putri siang menika. Amin sani seni reok Singo Manunggal. Ipun tandingani dening Bapak Hendri Bapak Hendri Juragan ya Yai.
para pamiyarsa Pamiyarsa kita samukir budaya ya sing bekendang sak Nuswatara Kapiar Mas Prana. Monggo untuk rekan-rekan semuanya belum aja. Dari Didekno rekan-rekan. dada engir. Ayo, didekno ono. Ayo, disuara ini. Iyana Muda dan juga ada Singo. Putrajaya. Dan juga ada Singo Murti Jaya dari Rokangkung dan juga ada Bintoro Muda dan juga ada Cak Nyong Gembong Seno dari Kunir Lor. Dalam rangka memeriahkan hari pernikahan otomotif Matul Urus Kang Ridwan bersama Nega Sita. Ayo. Ya. Untuk rekan-rekan, satu permintaan dari tuan rumah atau dari pendukung-pendukung dari Pinanganten ke Kale. Mantene diugano dhisik. Kangge dadake Singo Manunggal. Yo! nanging nyatane aku mbok apusi ada kodok si kodok apa sih mas Marine wis. aku pamit lila nolungaku Mak, Mak. Ate omong sih. Saiki aku dendam ajane nang Sinta. iya Biasanya awake dhewe nyambut gawe bengak-bengok golek saweran sing enggak nyamber marine. biasanya njaluki dhuwit Iso, saiki saiki kudu ngetokno dhuwit tak jaluki dhuwit. Lho apane iso jare alasane sik gawe kebayak ngono. heeh Piye? Engko bengi Mas. Oh, Wis bengi. engak lho ya. ya nek saiki dulure ndak apa-apa wis Oh, iya sopoan lagi celun. ana Mbak Deni Mbak Deni. ndi wonge wis Mbak Deni sing ndi wonge? ndi wonge rek Iku lho jane ibu sing seragam-seragaman iku nek munggah jan wibawane tambah ayu-ayu. Iya. ana Mbak Pon Mbak Mbak Pu Pon. Mbak sapa? Mbak Pon Mbak Pu Mbak Pon, Mbak Plu, Mbak Nyem. iya tidak Dadi digandeng Mbak Nyempluk. Oke. Monggo Mas ditandangi Mas Judi lanjutkan pesona. Oh, Yo. Oke, dumateng keluarga besar dari Mbak Sinta nggih. Dari saudara-saudaranya nggih. Kang badhe naik reok monggo, melaturi. Merapat. ayo wis ditumpakno kabeh ora apa-apa dulur-dulure. Mumpung bola reok dan juga Singo Manunggal hadir di pada masa tercinta. Mantene tuwuno digelir ora apa-apa mantene. Wis cukup, ndak meneh. Iya. No. Ae. Yo Ae. Yo Ae. Singo Manunggal Jaya. Dan juga ada Gajayana Musikal Production dari Sowilangun dan juga ada YouTuber ternama Lumajang dan juga Jember ada Republik Goya dan juga ada Budaya. Ae. As dong hong. Oke, dari
Keluarga besar Mbak Sinta nggih, Kang badhe naik reok monggo. Ho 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 ho. Woi. Ho. Oh eh. Oh. Yo. Sekesek goyah hoya, sekesek goyah hoya. Hoya hoya. Buka titik. Jos. No. Oh eh. Yo eh. Bos. Kemudian besar kepada Mas Anggi yang kagungan putra putralit. Oh. Oh. Lagi disemanggakan Os. Dinaikkan reok Singo Manunggal Jaya. Os. Ae. Stop. Wan, sik. Si apa? Loh, iki budayawan iki teko iki piye arepe iki? Langge. Nah. Kawanan nih. Ana, ini ona. Nio. Ndak, wis yo kali-kali. Loh, nah dudu iku. Ndak, mulai endi miki. Kowe nyambut gawe ambek aku yo bolak-balik bengak-bengoke masalah saweran nah. Oke. Ambek kadang ya ambek mantene lho ndi ke mantene ndak mudun nih. Kemantene si SD. Agak kiri yo, injengen. Tasin to dodolan HP to ta? Aja turu tok. Ya ndak ngono, biasa aku mbek awakmu iki nyocot nek ana saweran. Pak, aku. Loh, iya Pak. Yo, mosok ning ngene kok. Loh, Pak. Oke. Iku Yo. sama jenenge, Nggih, Pak, monggo Pak, mriki duit tangsal. Monggo. Lho, sapa Pak? Sapa kene, Mak? Iki lho, Mak. Sapa, Mak? Iku lho, Mak. Iku lho wong Bola plekmu rupane, Mak. Iya, sapa? Ciluk nang iki. Bolone sampean iku. Iya, bola pleke sama niku lho. Sapa iku? Pak sapa iku? Pak Inggi. Ya Allah. Oh. Ya Allah, Pak. Dudu. Sapa? Ganteng, men. Pak Edi. Pak Edi ayo, Pak Edi.